Monggo saking Ibu Manggarai ugi keluarga ageng IPPM Serang. Pokoknya diurutke Pak Di, wonten Lewong saking Mbah Mojo, wonten Bocah Gunung saking Mas Penjo. Nggih, diurutke siji apa siji, monggo. Nggih, monggo. Jan-jane kowe neng endi Gelagatmu Gunung Mas Pujo, monggo. Mas Pujo. Selamat datang Adinda Sendi. Mak endi iki? Mak kok ora enek nongol dhewe iki ning ndi iki wong iki? Keluarga besar TB. Monggo, keluarga besar. Keluarga besar TB. Ya TB, keluarga besar Bapak Haji Radmin kok. Oh, monggo, keluarga besar TB monggo, monggo. Ayo. Monggo, dimeriahkan. Apa kowe ra keling? Mbahmu
Mujo. Mbah Mujo monggo. Jelas nada. Jelas nada. Sukses. Ayo yo. Yuk keluarga besar IPPF Serang, keluarga besar Ibu Manggarai. Jarno monggo. Pak Jarno monggo Pak Jarno. Oh alah, nggih. Ayo Pak Jarno aja ampun ngobo wae to. Joget mriki. Ayo. Oh mlebu neh. Mas Jarno monggo Mas Jarno. Mas Jarno. Aja lali biasane ayo. Ayo tarik semangat dulu. Mas. Yo. Ya. Mas Jarno. Ayo keluarga TB ayo ditoke kabeh. Mas Untung jauh-jauh dari Bandung kok. Oh. Ayo dileboke Mbak Yati. Oh. Ayo terus
Ayo. Monggo Baji. Aku nganti Ayo keluarga TB masuk. Hae Pak De nyono. Ayo niki Pak De. Ya, Pun. ngene iki Pokoknya lho. kudu rata hae ne. Heeh. Hae. Ben rata kaya dalan, Dik. Ha nggih. Ben Linyir. halus. Durung rampung. Nggih, bibar niki si kucing. Pak De Jarno bablaske rojeng. Yo. Aku ngerti. Hik ya. Hae. Hik ya. Aku
Purno. Monggo Pakde Pono. Jelas aja. Pak Agus Poleng.
Parian karo HE. Pak D. Oh juragane Parian. Jenengan riyen Pak D HE Pak D. Kados adatipun. Monggo. Monggo Pak D. Lah mengke dosa mboten nek mboten parian. Ora Mboten. Mas. Oh HE. Nah. HE. Ora ana parian yo bayar ya Dik ya. Yo Etan bayar. soto kulon ya soto, ora kaya soto kuali. Ayo Mas. Icik miring. Ayo Mas. Icik miring. Kita lebani ngulon. Tiwas kita sepuluh guyon. Ayo Mas. Icik miring. Ayo Mas. Icik miring. Salalila. Pak D, niki nganggo HE malih lho Pak D. Wih, jolali lo ki enek danane lho ki lho. Nggih. Weton mati yun kerasa penak ora gelem maju. Kaya ket mau to. Iya, aja lali ditarik. Ayo Mas, icik lipat sigarane. Ayo bangun Etan kali kulon yo kali tengah-tengah dewe. Kita rada mati kulon mati paling penak bojo sing Nggih. Atur nuwun. Jelas nada. Kelingan ati kang musna menyang endi tunongmu wong ayu aku kepeksa kelangan ati iki rumangsa rino Terus terus ngelono urip iki kan ono tegese sira tetep tinggal lewat jalarane teka ing janji kabeh wong kersane yang wede aku wong ngirim donga tondo yakin katresnaku doa ngayut ana lebur dosaku. Kok dhuwur men Mas Tisno. Umpama
Lah, ketoke dhuwur men ta. Umpama tak kondelana nanging Gusti kang nentokake aku kan tinggal antoke nang yang saking yang wikiran. Sembah matur Mas Trisno. Iya. Jelas nada. RTS Audio. Serang foto. Segara keluarga saya yang Sukabumi. Ing wengi iki nalikane aku bisa ketemu papake sliramu pamit aku pamit mubali ning putraku sepine nalikane ing wengi orang kira dompetes oleh pipi kapan kondormu bakal tak tunggu umat ning ati amung toko lan amung pakuci kudung ayokso kata ati-ati sepine rasa ati iki saseyo tuku sing ati saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondormu bakal tak tunggu. Jelas nada campur sari.
wis ya wis tak sangka